warahmatullahi wabarakatuh. Nun nuwun kawula nuwun. Para pepunden, para sesepuh, bini sepuh, adhi sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng reh pepoyaning kautaman kang pantes pinundi-pundi. Para kiai, alim ulama ingkang rinten dalu tansah sinandhing kitab wahyuning ilahi ingkang sampun puno ing pamawaso lebdo ing pitutur dumateng kiblating panembah. Para pangemban, pangembating projo, satriyaning negari ingkang minangka pandam, pandoming para kawula tasih ingkang dahat kinurmatan. Sagunge para tamu kakung sumawana putri nenggih paroya agung trah ingkang hambek berbudi dharma ingkang pantes sinudarsana. Para kadang muda tumaruna ingkang tansah hang leluri budaya Jawa mliginipun pagelaran langen beksan tayub. Kasugengan katentreman mewah karaharjan mugi tansah lumuntur saking sih wilasaning Gusti satemah saged kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula waridin sagung dumati. Hamastuti dawuh saha jejibah ingkang kathah sinangkul ing rikalenggan punika kula pinidi saking ingkang hamengku katinun nggih Bapa Sukardi sekalian Ibu Dami kinen ngaturaken panglipur langen beksan tayub. Bapa Sukardi sekalian garwa ingkang katemben hanetepi darmaning sepuh hanetaken hangitanaken nggih anyelamaken putra kinasipun nun nggih pun Bagus Riko Febria Riano pramila Bapa Sukardi sekalian garwa ngaturi rawuh panjenengan sami saperlu hangestreni anjenengi ngiras pantes pringidi pangestu ingkang wilujeng. Sagung para lenggah ingkang minulya, sak deringipun pagelaran langen beksan tayub ing dalu punika kawiwitan badhe kapurwakani beksan gambyong dinpur kadang waranggono ingkang endah endah sulistya ing warni pramila kasun dumateng para kadang wira pratungga kersa hangiringi beksanipun para kadang waranggono ingkang sampun samapta ing gati sawega ing dhiri. Sumangga. Thank you.
tansah gawe kumpul setun serta rukun kakak-kakak yong yong dati serana iku ngejamu nyawiji ing panahamu jandong ing kalbu emiriti kenes-kenes kenes-kenes esarane sendan indah ning pratangga nyak sikak latra ngayun ayun rotot wiramane kerong sinenggaan tati srono sayuk datan suloyo tansah ngayun ayun reseng sembeng wardoyo romo romo ramaning dewe aja leren yen jakane duk mung teko bapak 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 dedeng salukune wong man dipikir arjo noli tenne rohwe dalu wong serap yang bok lawan arah that
Kene ora ilang kene podo